piye Des? Des. Malah prongas-prongas nang kono iki nang apa? Sapa sing dosa, Met? Hei, endi? Kowe iki lek ngaji ki ra cetha. Lanjut pernah iki. Des. Lanjut ke pernah mah. Wah. Kowe iki ngono iki medeni bocah ya ngawur wae. Nalikani romelu atiku lan lampar sira wong kayu ngerti mati ora bakal lali lakae lintange maku. Des, nek joget iki mbok mingkem ngono lho, wah. Ora prongos-prongos ngono ki yo mesake sing nonton to yo. Aku mi ora, kaya kuwi wis baby. Lek ye medeni saiki. Apa? Medeni piye? Lek piye? Piye tiba lek tiba ora jinglet ae. Malah. Yo. Ola iba. Ayo, Mat yo. Yo, nggih. Salam sik. Salam dari Binjai. Salam dari Binjai. Segenah, Met. Ya. Idoni wis ya. Nggih Mas Upi. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Termasuk bola banci ya. Sapa? Lah saiki mudah dalam malah sampean kuwi to. Nggih. Ya. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, sip. Oke, Rika oke. Bos ning kono sok. Seneng. Sing jawab apa, Des? Sing jawab muga-muga mlebu surga. Sehat amin. selalu, Amin. Amin. Ya iya. Semoga telae iki. Napa Des ning kene? Adewe napa? Acara apa ta iki? Sopet. Goblok tak idoni. Sopet. Sopet Suryo Sopet. loro. Rambut gede. Idoni yo. Iya. Ya, pergi acarane apa, Bos? Ngantenan. Acarane mantenan. Nikah, sing nikah sinten mau? Sinten Acarane Mas Ipin mau sing nikah. Sing naga ora ngerti. Heeh, sing naga malah ora ngerti. Sing nikah ki wedok karo lanang. Ayo nang. Ayo masa ya lanang lorana. Jenenge Tukijar Tukiman. Tuki jero tuki yem ngono lho. Iki sinten iki, Bu? Sinten? Kok ades ambahmu oh bojo ades Andes ya ora wedhus lagu sinten sing nikanipun sinten Rosikin sinten Matus kalian Atus Mbak Matus ditungake apane sing atus boy ya wis kono ditungake sik ditungake Met muga-muga sakinah mawaddah warahmah Anjing dengan momongan apa nih sehat selalu harmonis bahagia amin kita kabel kita apa to Des kabel jidet-jidet cilik to apa jidet-jidet cilik iki ngantene pundi nggih napa tasih bal-balan napa nggih niki mun dale Mas Met pripatane gek voli oh iya wis wayahe bal-balan heeh irunge gatel lho gatel digero go garu iya ya upile gede Met ge bisa dirake suara sira Gak ngerti Nah napa tukang korjene mongkol lah kok mengaskat bau iso ngono ayo saiki dirodacek Met heeh Mentis nurut ngarep kae sing dilentir kaya ula kae. Sing endi? Sing teken apa sing kiwa? Sing kiwa. Sing kiwa. Nek sing iki bajak laut. Bajak laut. Matane ilang siji. Iya. Sing simburine Endi? bajak omah. Endi? Bajak omah. Bajak omah. Nek sing mburi dhewe iki apa? Sing mburi dhewe iki. Niki Patung Monas. Ana meneh Apa? sing hawane Good Fashion Show. Endi? Iki. Lah iya. Petitang petentenge. Lah iya.
Ayo. Ana meneh. Apa maneh? Sing tukang uli. Ndi? Iki. Luar biasa, Pak. Pak. Dilarang jenggot barang wis. Hei. Kuwi acara jambut. Ya, Met, Hah? orang linguk ning guyu. Lah iya. Kan kroso yo. Pak, Pak. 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 Kembaranmu pun, Des. Pak kula nuwun. Pak. Kula Endi? nuwun. Diamput ora krungu pisan. Iki tukang, Des. Tukang silver. Terima kasih. Tukang silver. Dadi kok nang Bang Jo Heeh. Ana sing bakul karet. Bakul karet. Lah kowe kuncung. Endi? Lah Oh, iki iya. karet. Tak kira Ning jarji. kene iki bakul kabeh. Lah iya. Pokoknya serba ono yo. Sing hawane gur bakul selendang ya ana. Endi? Pelaku-pelaku wis mlorot. Kuwi. Lah ya kobol-kobol ora apa-apa. Oh, wis dino iki. Nek kowe bakal apa, Des? Apa? Nek samang kuwi bakal Aku apa? bakul cocot. Oh, bakal cocok. Nek aku bakul brambang. Gak iso. Kamu ngoceh terus ibu brambangnya 5.000 ibu. Brambang Ditumbas ibu. Apa ya? Tak silek bosok ibu. Ngono. Saiki aku gumun karo penyanyine. Endi? Iya. Ana ulu wedhus barang digawa. Lah kowe iki yo netel mbungun sapa, Des? Iya, iki mbake Polke Durwanda. Lah, Aduh netel gonmu. aku Syukur kowe Jan, ngedel gonmu kowe. lho, Des. beda ulune. Untumu. Untuk mbahmu. Kotok. Ayo. Yo Otak sik. sik. Ayo. Apa lagune kok teko yayo-yayo? Ayo Ayo, bro kanca. kanca. Ayo pro kanca. Ngono apa kepiye? Kepriye ta? Ah, kepriye? Ayo marai sik kok. Kepriye? Wong aku iki melu latihan nih malah. Lo udah beok lo. Ora. Ayo pro kanca. Hawaru ono. Iki aku manut kowe lho, Des. Rukune Islam. Rukune Islam. Udah masak. Ya ini kok graji kan Enek. iso kok ngakoni to. Ayo kae kok. Ayo. Ayo pro kanca ngaweru ono rukune Islam ya iku 5 wahatan rukun kang siji sira bisa sira kelawan ati kabeh ngabindone lakoni salat kabeh telune bayar zakat ing apa-apa Yes, ayo joget deh. Ayo pro konco ngaru ono rukune Islam ya iku 5 sahabat moro rukun siji bisa kelawan ati. Ro rampung iki lagune. Alon-alon ngono kok ya petakilan saking semangat iki Des oleh apa iki bebab iki mi iki nang kene Ayo. Ayo, Met. Wah. Wah, aku ning kono karo Napa? adik tukang ngompong. Lah kok iso? Endi? Ah. Oh, sing Lek gede. guyu aku rada isin. Lah piye? Berarti nek kono mrongos. ning prongos ki lak
manfaatnya oke. Oh, sing Iduwe siji. iso balik yo. Oh, Sing loro. videone iso. Ayo. Ayo iso aku. Nek rom-romos ra iso. Ora iso jajal. Mah gak wedhus to. Wong aku yo rigok sisan kok yo. Kowe iki kok cok genah-genah wedhus apa piye kok iso Yo, aja kobong met. Endi? Bae kemebul. masalah. Masalah. Ayo, Yo. saiki ngomong ana artis ning dhuwur. Yo kon priye? Nyanyi kok. Nyanyi. Nek kon nganjlok Dueti yo, Des. Aduh, nek Priwat? Dueti kok. duwiti Dueti. Dueti kok. Duet. yo ayo Mbak. Krunguku duwite ora duwe duwit. Ning dadi penyanyi iki ra tau ilang. Lah napa? Nek lunga-lunga nggo klindringan. Endi? Kowe. Lah iya. Dadi saka wadoh kono wis Wis ngono ya. kipi. Aman, Wet. Ya. Ya. Baik kita tampilkan dengan artis Wono, kitanya ya. ngawang-ngawang kono. Ya. Baik, satu dengan artisnya tentunya cangkeme dene. Hamudun tempat diri kok. Gendong. Allah. Ora dicerengi, Dede. Napa lagu statue aduh abang ini Oh. Halo. Aku malah lunga iki piye? Met. Awak dicedhaki kok malah lunga. Piye? Rampun. Ora kuat po. Kanya gua ada sih ora kuat. Ya, lagu apa? Ya, nelongso. Ya. Bagi Bang. Sikat Des. Ya, Oh, saya gantian sampean sing nyanyi aku sing MC. aja jujur jare. Sepira? Ya. Apa iki? Oke. Asal itu malaku aku sing longso. Takdirku Bareng-bareng yuk sing singan jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung dirasaku. Antek tukeran ah. Entek Des. arep beri kok padha wae Tambahi Des beneran teh. tak edoni po Kang Mas rungokno tangismu. Tresno sing gak pendem Becike kowe lunga saka uripku. Pari pasang ranggen lintang ning angkasa kuwi teko gawe lara marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu Songguyu Ayo Des. aku nek yakin tak gawe-gawe Takon nek kali KSBB. ayo Mbak Apa, yo Mbak Yo sikat. Go. Ayo Des. sos Neng ngopo? ya sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya aja dilamete saiki wis beda kaya luput ning pinggir segara Sesaning jarak dodo Anjing larane Arep kepiye maneh Kowe wangan duwe Aja silang hatiku Marang kangenku Pumus
Paribasa ragen Rita lorong marang tresno Ada serasa Pilihane wong tuaku saburane yen gawe lara atimu saburane yen gawe lara Sip Nah Nairobi iki oleh apa iki? Oleh cilok Wis tak bali ya. Ya balik silake lah papat ya Des Matur sembah nuwun mbak Yes Komet terus ya apa iki Terus ya apa? Sik. Pasukannya beda keperingat sik kok Iya iya Lekman Lekman Tak apa lagu nih Mafailatun Rabi oh Rabi Rabi ya ayo kono lek Rabi rame Angel rono rene bojone Idoni lho pi Apa? Upi le Ayo iya Rabi kuasale gawe ana Rabi kuasale gawe ana Dinamo sunat nulungi maring sembahyang Dinamo sunat nulungi maring sembahyang nulungi maring sembahyang Nabiku asale agawe wana Nabiku asale agawe wana Kunani namung sunat nulungi maring sembahyang Namung sunat nulungi maring sembahyang nulungi maring sembahyang wes iki wes mana kok embuh akhirnya iki melu latihan pora ora jan kesat tak wingi Des ya terus yo mbok rada maju kok le arang banget kono wal maju 2 langkah gerak ngono Mafailatuna mafailatuna mafai Assalamualaikum minallah biya ilahi Mafailatuna mafailatuna mafai Assalamualaikum minallah biya ilahi Mafailatuna mafailatuna mafai Assalamualaikum Ambiya ilahi Mafailatuna mafailatuna mafai Assalamualaikum Ambiya ilahi Mafailatuna mafailatuna mafai Assalamualaikum Ambiya ilahi Mafailatun Wes Pondes burung oh iya jajal kopi ya terus sih mafailatuna mafailatuna mafai mafailatuna mafailatuna mafai wes kok tekan bungai tenan Enggane ora dikesel tau Des. oh Dene tak adani. Dene.
Rene. Kuwi nemu apa to kok? Kade suaramu kok ngono. Mau jare nemu anu Mbah ning jembatan ke. Jembatan cilik ngono. Apa? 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 Ayo mau kae. Apa demi komet? Kae. Oh. Biasane ora tau main kuwi. Mah koyo kethek. Jadi kasih sing rada halus-halus lagune. Ya. Yuk, monggo. Lagune apa? Rasa ngising. Des. Alah, Des. pripun? Iki spesial iki lagu niki. Kanggo Mbah Kaum iki. Ya. Monggo, lagune napa? Kayak kangen terus apa ya jare. Aku minta kon ngene Andes kuwi men rada santai joget kok. Ya. Santai. Ben Ya. nyak-nyakan lo joget iki. Shut up. Yuk, terima kasih. Wis lagu rasa kangenku. Kanggo tukang ngisor ijare kamane. Bisa gawe tentrem hatiku. Muga sliramu enggal teko Enggal maringi tembok. lagu gawane 2019 piro lali aku. Sikat Pak. Sumilire angin tengah angin saya nambahi kangenku iki sliramu sing tanganane bisa gawe tentrem hati. Lintang-lintang sing ono angkasa saya nambahi abote rasa nunggu sliramu enggal teko tambah di tangan loro dereng kita. Sumilire angin tengah wangi saya nambahi kangene hati sliramu sing tangan-tangani dan bisa gawe ayame
sing ana kosong indah sayang kabai rasa sliramu mukae galo teko nambani rasa kangen ing jiwa yo tarik bro apa terasa kangenku marang sliramu diko kayu marise esemaku yumu iso gawe lega hatiku muga sliramu enggan teko enggan maringi tombongan muga sliramu enggal teko enggal maringi tombongan pecah 200.000 Des Ini. mah kau manuk tunggak ini Des. Apa? Iku sampun kapiyarsa ingkang nyuwun lagu rasa Nggih, kangen. sampun. Apa meneh iki? Apa? Sido-sido rampung wis ada wetenge le. Iya. Wis rampung. Oh, wis rampung. Nyelek bubar ya wis. Ya iya le. Iya. Des, iya. Angel kadare wong Jawa siji. Iki wis sesel ya kadare sebret kabeh. Angel. Ya. Ya, sekarang buri ya. Sikro nayaka hangayai karya prakaryaning praja kumlaga sengkut kanca tali wonten manunggal sedya dampyat tinona sri swaraning tumoro samya rebut ngarsa ngestu padha rawuh sanata sajuru-juru nyanyi karya Sikro nayaka hanyayai karya prakaryaning praja kumlaga sengkut kanca tali wonten manunggal sedya dampyat tinona sri swaraning tumoro samya rebut ngarsa ngestu padha lawanya sanata sajuru-juru nyayahi karya malah apa met kok malah turi iki kae melune Kecamatan Sleman. Sarinande putri Sarinande putri suri pujaan sadewi tiap hari saputri menari diiringi lagu Sarinande arane wayang sing lakone arane dalam lima sasi kok kaya wong ilang
jebule wis ana sing nyayang Sarinande putri sarinande suri pujang sadewi tiap hari sang putri menari diri lagu sarinande Sopret tempol ungkong Gandaria katipong Imbal apona loro tor selentro salopret belok Jarake pangyongkrang marake tiga Macan manggap makap Bocang kanong kalia Imbal satoyo kagungan Reo pranyoto dadi kumbiro